Mireng Mas. Monggo. Dek Rohmawati yang ada di kawasan Sawit Rayonan. Selamat menyaksikan. Monggo wiles. Dalam Mas Lolo. Monggo iki, monggo. Nggih. Masih bersama Suryo Rondo Kembang Sarangan Mbak Yuwilis Anka Mas Wolo. Pasangan serasi Mas Eko. Nah, pasangan serasi. Sarene Mas Lolo. Sawento. Derek. Laret. Sabar ya Mas. Ora kata, Tidak Dek. sampai susu kita. Ya ora kata. Ya ngono, sik kenalan aja moro-moro brak-bruk. Kenalan ya. Nggih Mas Kenalan Rondo tenan apa? Kadung debat bersama Dek Wiles saking Bokal Ponorogo. Bersama Pak Wolo. Ayo masuk Mas. Sawantara suwe ra ketemu, yen tak sawang saya tambah ayu. Mosok to Mas. Aku takut jujur blok suta isih perawan apa wis peputra. Ya ngapa Dek? Kebenaran aku ya duda anyaran. Jan jodoh. Apa gelem tajak urip bebarengan. Mau gak ya? Apa teman jelas kenalan ora sudi ya Mas Wolo mata kaca. Alah ora. Tarewangi bisa turu. Ora ngantuk. Taboke yen tresno sliramu. Tresno aja diobrak ning dalan Nadyan rondo aku ra murahan. Mas Wolo. Dalam. Iki Wiles lho iki. Iki Mas Wolo lagi. Oh iya, saking Klaten Rogo. Mas Wolo bakal beda. Boleh kok ndonga sambil lali Mbak Era. Masa lali yang ngomong dhewe. Yo, jan biayang sitok Rondo Kembang sitok. Duduk anyaran. Yo. Masuk. Sawetara suwe ra ketemu. Suwe ra ketemu. Aku takut jujur blok suta isih prawan wis
Mas Eko, bener. Monggo ingkang ngersakaken tali kotang. Tembange katur.